ae lho. Yo tak parang rene. Cara panggih itu manten. Seneng dek, seneng. Ayo. Seneng dek. Pak cepote kerisku ndak? Walah kerisnya ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Bab. Manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Loh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha ado mae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Pak. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ya awake dhewe tidak sendiri. Dikancani karo pisane Cak Kemet karo Cak Dodok. Woi. Kemet. Sapa Komet, Cak Komet karo Cak Dodok. Oh iya. Karo Mbak Mindrul Woko Channel. Oh iya. Wah, sok tak delok TikTok-e karo YouTube ya. Wah, yang coba diaturi tindak pepanggungan, Mak. Sapa? Ya Cak Komet, Cak Dodok karo Mbak Mindul. Ya. Disepoti perahu layar, Mas. Buka saron, mangga. Merah-merah Sing dina minggu paring wisata Jubla kanyo minggu kaya jamu karo mesan doyo sehat bagas laras rahayu wilujeng rahayu Pak Dik. Ya. Tongnya ale rayo kane pecek kali ae kene tuh belakang tak.
gemik, nek kuat mboten ngangge mic nggih mboten napa-napa. Oh iya. Cek. Cek lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to. Nah, Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. nggih. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalian jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriko. Nggih. Genep setahun tahun niki Nggih. panggih malih kalian jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas Wis Dodok. pokoke lek kula kalian jenengan tiyang seniman niku napa to butuhe. Nggih. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas Lah nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu adoh ratu kuwi paribasane rak ngono kae to. Ah nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, nes luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu Nggih. ning jenengan kuncara dan daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Mas. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani ngoten iki. Mboten. Lah, Kaedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek apa niku nyabet kedalangan wayang niku ketinggal Oh, sae. nggih. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok. Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. tegese timur ki jek nom lho Mas. Nggih, Jenengan istilah. tasik nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas, ndang ngomong. Wah, aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo sing mirsani lho ketok elek. Sopo to dagelane kok nyelo-nyelo Ora gak kepenak. apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ya. Ora ngono maksude Mas. Tapi Yo ya. ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, mulai sampean pengen ngomong Iya. nganggo isyarat no. Iya. Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Ora gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Oh, iki iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Bagus, Jenengan nggih. niku kok saged jalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecil lek Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Nggih. Tir, Sugeng dalu Mas Komet. tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Ajar Berarti berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun temurun saking wong tir. Soale niku keturunan nggih Pak. Nggih. Tir. Faktor dados tir. Faktor dados sewengi tir ae gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir apa gelut. Kene kowe mbok yo aja nesunan. Kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok iso sing sopan santun kene iki piyai agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu. Endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate perak-perak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso Pripun? Mboten pripun-pripun nangge. Enten apa? Napane? Dan Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. benten mboten, Bang. niki Pak, mboten ngono. Ah ngono mintul. kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti yo dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku.
Oh dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Min ta. Kok mintok nuli ra enek. Esok Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh, Mas kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok sok Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Ngomong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa, Mas. Lire Jenenge wis apik lho, Mas. Enten Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Maksudnya jenenge niku sae nek diwedekne kados kula kan enten sejarahe to, Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, ibu kula. Terus lair procot dados kula. Dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Niki komet niki nggih enten artine enten sejarahe biyen. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Komet nika rumiyin bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet Niku mbako sejarahe lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet. Duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi wong aja sampe lali sejarah. Bantene wong Jawa biyen nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Komet. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dadi Cina. Iya. Iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel, Iya. ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu, bakul apel, Pak. bapake bakul apel, ibuke bakul Loli. duwe anak, Teguh. kok gak pas Purwokantine Lah to. kok nek pengen ngerti jelase mbok ditekak takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to, Dok. Ora melok dilatih jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih, Mas. Luar biasa. Menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, Jahe, kencur, temulawak, serai. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Lujeng dalu Bapak. Sing dijak. Urung ngerti piyantune kok teko kencur teko. Kaya
Aja ngisin-ngisin Pak aku. Ulum lho sing ndi? Masa ditangkap ra ngerti piantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Andi. Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu Pun gantos. kumpul ganteng. Nggih. Nggih. Niku Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Iki sing jaketan iki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing medhi aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Kurang mesti kok iya. Urung mesti iki Mas. Nggih. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula, pun foto barang kalih. Pun foto sarang. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok sok. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artinya apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng, Kenceng. ugi mancur-mancur. Oh. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Saiki kunir. Kunir. Hmm. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok Lah, punapi ya. apa jenengan iku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, Nah, mate. punapa ki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah, nek nek iki? i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Kok kali. Lah iki penapa dadi penapi lho kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf kok Mas. Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir kunir ki ki matane. Matane dhewe kuwi. Seke. Kunir berarti tekun mboten gadah Mboten rasa. gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho, Mas. Kencur, kunir. Kenir. Jahe. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Dak? Empon-empon iku sae. Heeh. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdine Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Lho, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Mbak, Sale mesti. piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Coba, ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Iya. Mas. Iya. Jere Butuh mau telu tok. butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isana teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak, Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? mertosipun. Punapa? Nah, mertos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya Amin. hayam tentrem Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono ta Nggih, wedine. nggih. Lah temulawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok sok. Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Ki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra roh malah Timbali takon rene aku iki gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradinan. Dusun Dusune. Kradinan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa.
Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mrika sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Sampun ngantuk napa dereng Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nak ngantuk ya turu dhewe to. Mbok Mas, Arep ngeloni apa piye sampean? lah iya ngeloni sampean teko ndi-ndi. teko ndi tegese ngene lho. Bener Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora wis beda seragam kok. Hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya. Ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono ae lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jare ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya? Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Lah utang iki kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra duwe isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugas takeh bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok cek nagih. Isin ta? Ora duwe isin ki. Kowe iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu Koclok kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam nek ya padha ae to. Ya ora kok. Niki jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane pundi Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kota Sailing. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum kok iso bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah umume ya ngono. Jack 1 2. Loh, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tampak dia berarti artis yang berikut ini cowok. Mungkin atau partisipasi pada yang setuju. Mereka terjadi Engkang salah dari keputusan presiden engkang sumber ini engkang ayo sulit terjadi semua terjadi berapa tadi engkang sumber Sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Diteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo. Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye wong sing diteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini cowok. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk anda. Sepate Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tesih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Iya.
Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ki yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Ha, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja? Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Duduk saja. Walah, perjalanan Kamu lupa toh? yo lali. Ya Mbak ampun. Min- Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng ke Joko ternak. Mbak, salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh to. Loh, yo wong to. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas, alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang maha kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalane apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa? Kak, salaman enggak? Salaman. Iya. Salaman. Mas Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya, iya. Si. Kenapa? Aku ora kene ngene sing tak warno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Oh, Pak ngene. Wuk. Ngenten lho, santen Oh iya. Lah, sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Sambut juga saking sasaro pawiwahan surat fojo. Nek dosamu kone ya piye? Nah, Saket lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Sapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, kok ora mlaku bel? Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan? Saya saged lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten ini wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Cara panggih itu manten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo, Seneng, Dek. Pak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun monggo dipun rahapi. Hop. Manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo.
Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha ado mae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Pak. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean bawane. Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki kita ngomong yo. Aduh, Mas. Lih, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ngene tak contone Mas. Pripun? Coba. Coba lanange tas ngono lho. Iki wong wedok Lanang kok. Woi, Ayo kene aku. lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembang. Wong iki. Nembang. Mbok aja kesusu ben kono keselsek. Kaya Mas kuncine Mas, enak beragi. Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. gile model. Ngapa awak dhewe biyen kepatho Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepatho nyenakire ati iki sing diremuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gathuk Asale saka telo asik montong entuk iku tambah leopo ala gathuk asale saka telo gede montong entuk iku tambah leopo Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa to? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Kalau Mas aku Dodo. lihat kamu itu, aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul, kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul, Iya, Mas Dodo. kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Dek Wah, Mintul. urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne bejuk. Iya ta? Loh, ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kas kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya, sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu... ambulan.
Kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atas iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah? Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi sopir. Ha iya kowe tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus to Mas. Jane iki apa lho kok iso? Ha nyapa mbok ibaratno mayit. Mbak nyanyi sih Mbak, aku tintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang, Mas. Iya. Ayang, Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Iya seneng aja tuh. Aku yo. Ayo, ayo. Anjung laras. Ayo dong. Goyang Pin Mintul. Goyang dong Mas. Ayo yo. Ayo. Jalan.
Wasik. Hoi. Hoi, Mas. Pun. Sampun to, Pak. Alah, pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar, Mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu dandut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa iya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur. Iya, gimana? Cibubur Jakarta? Iya. Ngapain di sana? Kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apaan? Angelo? Ya, ini ada. Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten pambutan. mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat para mangsamu Mas kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten niki, pambutan apa, Mas? Enten anu, Mas. Assalamualaikum Mbak Jane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh, nggih no. Keteh ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Sidedang padha rata. Sedang rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, kepiling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh nggih. Minangkati pambudan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. Salat ati candhae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina kuwe sampurna yen berjamaah. Luhur lan asal. Salat sayang dingatake tindak mungkar. Barik lami sakalope. Rayon dene ditambah Nyawang opo kok ora fokus? Aja sembrono iku perintah agama. Elingono ing donya mung sedhela sabar lan tawakal asa sing kuwasa yen kepengin besok ora
luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika pepele.